panen singkong lagi lurin lur. Singkongnya Pak Babinsa Deso nih. Ah, singkongnya tuh. Tuh, mantep toh. Angkat ora, Pak? Angkat tuh singkongnya. Lemu-lemu. Eh, Pak Erudin nge. Kuat. Aku iki aku muter-muter kowe melu muter Pak Erudin. Singkongnya iki. Sahabat tani, kita akan lihat singkongnya seperti apa. Di bawah singkongnya, Pak. Aduh, mantap. Singkong bosok wae kaya ngono iki lho. Delok, delok Dik, angkatan Dik. Ah, ini bosok iki lur, singkong kaya ngono. Iyo. Ada singkong Cina iki lur. Singkong Cina cilik ngono lho wite iki. Alah, ora masuk singkong Cina. Kalah. Kasesa. Kasesa, mana kasesa BW? Nah, bosok. Bosok, sori lur, bosok. Iki Pak Erudin. BW. Nah, ini BW. Ayo, ora kuat. Yo. Nyabutnya. Ayo. Mantap nih. Nih, usianya 7 bulan ini, mantap. Mantap. Lu pas dulu rene to. Ngomong mulai bolak-balik nang apa dulu. Singkongnya. Tekel-tekel atau neraka ibu sih. Oke, mantap, pokoknya singkong BW 1 Taiwan mantap ya Pak ya. Dan NPK singkong ya. Ayo ayo ya. Emang luruh kayak gini ngomong kayak ngkrak kungkruk ngkrak kungkruk kuat. Ora ubah blas ya, Jal. Titik. Ora apa, ora kena. Ora loro pada. Ora kena ya. Kuwi to ngawru iki. Ha, iki do bosok lur. Bosok singkonge. Bosok kabeh iki ne. Mung banyu. Kuwi Jal kuat ora kuwi ngarepmu kuwi nah. Ha, singkonge. Wah. Ora kuat. Ayo, singkonge tenan kuwi. Cuy, bu, angkat Mas Rijal, angkat. Singkongnya gue. Iya, mantep pelur, BW1 lur, panggah rajane iki ya, BW1 ya. Heeh. Sip. Mantep. Bah, singkongnya ya, lemu-lemu. Wah, tugel kuwi, Jal. Nah, iki sing tugel. Gedhi kuwi. Mantep eh. Wow, singkongnya gede-gede ngono. Buntek, buntek ngono kae lah. Kae kuat ora kae? Rohmat iki kuat ora? Ayo Mas Rohmat. Tugel iki, Mat. Delok, Mat, delok, Mat, tepirene. Wih, singkongnya. Wuh. Gede-gede ngono, Lur, Lur. Kok paling ngeliat aja. Tuh, alah, jauh tenan. Ketumbur pita aja. Kuat, kuat, kuat. Kuat, kuat.
Nah, ini singkong metode kubur ini. Singkong metode kuburnya kayak gini loh. Yolah. Halo. Guys, yuk. Bentar, kita ke tanah kubur nih. Bro kejar, boy yo. Ayo jalan. Kita ke tanah kubur. Iso mekrok-mekrok kan. Lur. Bentar nang sini, Jal. Mantap. Gila buahnya. Yo, iki saiki sing katon iki. Alon, alon. Alon koyo payung meneh, separuh tapi yo. Separuh. Yo, sip. Jos. Mantap. IR. Mana nih singkong apa iki? Singkong IR. Singkong makan iki. Ayo, jajal. Ini singkong makannya, tanah kubur, delok. Ah, saya kalah karo piwi ne. Iki, tapi saya kalah. Wih, sik sitok kuwi, man. Ah, ureh. Alon. Kaplek. Makan dulu. Oh. Yo, balik nih, pengen kita bae. Yo, Mas Deni. Eh, apa pokoke ngopo kok. Halo. Singkonge mantep, Lur. Kotan lu, bosok. Kata-kata rambut. Kasesa iki. Iya sih sadik. Wah ramasuk ya. Masuk kasih sani. Bangga masuk BW ini. Nah ini lor kalau usianya 7 bulan seperti ini nih. Tanam kubur ini. Ini punyanya Pak Babin ini. Mantep sekali ini tuh. Masuk tanam kubur. Tanam kubur lor. Duwecer. Ngiring-ngiring kayak gini. Nah, iki Pak Erudin. Tanam kubur sampai entek iki jabur iki. Ben ngerti. Ayo. Ayo. Alon. Delok. Ayo. Tuh. Ayo masuk. Pikir aku gendrek kok. Balik, Sal. Nah, ini. Bagian mulak-balik. Ayo. Kira-kira yang main. Ayo, yo. Ya, dan datang kita kurang. Wah. Oh, ayo batang telu yo koyo ngono. Makan tanah kubur. Rontok ngono to iki. Banyak iki. Iya, sing kongirnya. Yo tenang. Oh, sampai tukel. Wes mantep jos. Ini konten bersama ya, Pak Babinsa kae. Oke. Mantap. Iki sing ngadeg, Pak. Endi? Nah, iki coba sing ngadeg iki. Ayo. Salam aja. Kurang. Kurang. Nah, iki apik iki koyo iki. Ini lor. Eh. Oh, yo. 10 kilo. Lah jos tenan iki, Dur. Saya nyampe mana 15 kilo iki. Salah. Tapi tanah kubur iki ya. Apa iki? Ini tanam berdiri iki. Ini tanam berdiri. Coba kita bandingkan isinya. Oh, ya apik juga kok manggaan. Oh. Ya oke. Okay. Tapi ya memang kalah ikilah. Kalah panjang. Panjang. Karena ini sing setaku. Kok iso iki?
Lah iya, lah iki bosok tapi si ana wae ngene. Bosok batangi. Buaya sik enak. Buaya nyekakar-nyekakar. Kayak dicekar pitik. Kayake adan iki mandek sik iki. Iya, mandek sik. Heeh. Jadi seperti inilah singkong metode kubur jika umurnya sudah 7 bulan. Jadi singkongnya sangat besar-besar sekali, teman-teman. Ini singkong umur 7 bulan, Lur. Singkongnya Pak Supriyono iki. Mantap sekali, Lur, Lur. Nah, itu yang di tengah juga ada yang metode kubur. Singkongnya juga bagus-bagus. Ayo, yo, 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 yo. Kayak singkongnya Pak Mas Rohmat, singkongnya nyekakar, nyekakar koyo. Wih, ayo. Ini kubur juga ya, gue. Nah, sing nandur kayak Pak Erudin ya. Sing cinone kecabut kabeh, Den. Cinone tanam kubur atukul. Ora tukul. Berarti si singkong cino ini enggak cocok ditanam dikubur ya. Ora tukul. Ayo, lho kok ora ubah blas ngono to? Singkong itu lur mantep. Wis sing tanam berdiri ngene sithik kowe. Ya gede juga kuwi. Mantap. Nyelih weteng sana, Mas. Wah, nyekakar nyekakar koyo. Nyekakar nyekakar. Nemat. Tepuke nemat. Hai, woi iya singkong. Singkong opo iki? Bek. Ini percobaan tanam kubur miliknya Pak Babin Sandeso, umur 7 bulan. Nah, ini sangat luar biasa, Lur. Isinya sangat-sangat bagus sekali. Pangkalan iki? Pangkalan. Nah. Kuenya cae. Pak Sidik. Potnya cae. Dilehke no. Rapet-rapet lur-lur singkonge. Iki sing metode ditanam biasa iki, Lur. Tanam berdiri iki. Ternyata memang bagusan dirobohkan nanture. Wah, ora kuwi, Dik. Nah, kuwi, Dik. Ora kuat, Pak. Delok iki ora kuat. Bingung, tukang cecek bingung. Bingung.